Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu rusda. Amma ba'd. Janabal fudhala wal kurama satu dan kinormatan para alim, para ulama, para kiai ibu nyai, para asatid ustadah, para sesepuh, bini sepuh, haji sepuh, ingkang dan kerbatan sahibu dakwah ingin meliko bopo darno dalam garwo ugi setuju keluarga ingkang tansah kalau hormati kadang kulo bopo samiti dalam garwo ingkang kalau hormati ugi dumateng setuju tamu pangombyong saking temanten kakung kakung mewah putri sebab mewah nem wabil khusus temanten kekalih nggih menika Mas Wahid ugi Mbak Novi ingkang berbahagia. Keparang matur sepindah maturaken raos syukur dumateng ngarsane Gusti ingkang sampun paring pinten-pinten nikmat dhateng kita sedaya, nikmat iman, nikmat Islam ugi nikmat ihsan soho nikmat kesarasan saged rawuh wonten menika majelis kanthi mboten wonten alang punapa kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin selawat serta salam tansah katur kunjuk dumateng baginda Rasulillah Muhammad kanthi ucapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad mugi kanthi wasan salat menika kita pikantuk syafaatipun amin amin ya rabbal alamin. Para bapak para ibu ingkang kula hormati kepada matur tumriki kula menangkani atur sesulih saking Bapak Samidi adalah Ibu Junarti kepada ngaturakan sepindah ngaturakan salam taklim kagem keluarga Bapak Darno sekeluarga kandu ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lalu kekali kalau menanggani talang atur saking keluarga Bapak Samidi kepada ngaturakan pasrah dumateng keluarga Bapak Darno ingin menikah masrahakan putranipun ingkang panasmo Mas Wahid kanti pasrah bongkoan mugi tipun tampi kanti asto kekalih kanti legawaning manah kanti ucapan bismillah la haula wala quwata illa billah. Lan ugi masrahakan sedaya ingkang sampun dipun bektanaken saking keluarga Bapak Samad Samiti kagem sedaya kagem keluarga Bapak Darno lan ugi ngaturaken agung sih samudra banget sami mbok pilih agen kula dalah sedaya sowan dateng menika majelis kathah kesalahan kekhilafan engkang boten nyesek dateng manah keluarga Bapak Darno estu nyuwun aking pun sih samudra pangaksami nyuwun tunggu pangestu nipun saat mantu nipun paripurnaning acara wonten siang menika kalau telah sedaya pangombyong nyuwun izin pamit wangsul dhateng griyanipun masing-masing mugi pinaringan selamat wilujeng mboten wonten alangan punapa lan ugi masrahaken malih ingin menikah sama Antoni pun adicara menikah nyuwun izin pun keluarga Bapak Darno keluarga kagem temanten kagung ingin menikah Mas Wahid tipe menikah nopo yang kasa kecil materakan pasrah saking keluarga Bapak Samiti estu nyuwun agung mesti samudra bangak sami kalau pribadi wallahul muwaffiq ila aqwamis wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatas titis cetha terwaca tumata datang tumangsa atur pangandikan saking panjenenganipun Ustadz Gus Kafid ingkang sampun kepareng hamasraken putra pitakan ten kagung
Salah cengi pun daya daya kata saking keluarga yang panjir pun bobo dan rosari binti ibu sumarni gudra kolo wongso. Anenging ingi kabukto saking ros bombong bembeng birawaning penggalih bebasan katika jubrukan harga inten lumi biram samudro kencono sehingga mboten kuawi matur piyambak hanamung kandek sak lebeting jungga. Ingga menikwa nyaroyo pun dan bulu nengi panjir pun romo kiai muhadi kepareng hanami putra teman dan kakugi kepareng atur pembagian jasa kumur tamu mungasing atur mangke sekalian paring berkah dungo ika meniko katur panjenenganipun Romo Kyai Muhadi ing wasono sasono suwasono kulo sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala al-anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wala haula wala quwata illa billahil azim amma ba'd. Hadirin kiram, dumateng para alim ulama, Bapak Yai, Ibu Yai, sesepuh pinasepuh ingkang dipun sepuhaken dhateng desa Maling Mati mriki, ingkang kula hormati dumateng wakil khusus nggih menika pengantar temanten kakung saha sak rombonganipun ingkang kula hormati ugi dumateng nggih menika ingkang kula hormati nggih menika Rias ya, saking setren ugi ingkang kula hormati ugi sound system ya, sedaya ingkang boten saged kula sebat saderengipun monggo kawulan panjenengan sami selalu manjatkan rasa syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan arupi nikmat segerwa saras niki eh nikmat iman Islam sehingga kulan panjenengan sami saged nderek makawi bagio eh menika Mas Wahid kalih Dwi Novisari nggih mugi-mugi rawuh kulan panjenengan sami kita niati ibadah dhateng Allah mugi-mugi kanthi niat kala wau kawulan panjenengan sami dipun bales dening Allah. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, kawula ing mriki nggih menika mewakili ingkang kagungan dalem nggih menika Mas Darno selaku wali temanten estri ingkang asma Dwi Dewi Novitasari. Kula sangat matur suwun dumateng para bapak, para ibu, dene menapa panjenengan sampun kersa ngrawuhi undangan kawula? Nggih, kawula namun mengucapkan marhaban ahla wa sahlan bi hudurikum. Mugi-mugi sedaya rawuh panjenengan tansah dipun balas dening Allah dados amalan ingkang makbulan, amalan ingkang soleh, amalan ingkang saged kawulan panjenengan beto benjang wonten ing yaumul kiamah. Dumateng para rawuh kula nggih nyuwun ngapunten ingkang kathah anggen kawula paring nggih menika papan pinaraan saha lelenggan hidangan kirang nyocoki kawula mewakili keluarga saking Bapak Darno nyuwun agunging pangapunten ingkang sakathah-kathahipun. Ing siap menika kawulan panjenengan sami dugi dhateng mriki disuwuni donga restu nderek kawula begaya sederek Wahid ugi anak kawula Novi anggenipun dedhaupan pinaringan tata titis ayom ayem lan pinaringan inggih menika keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin.
kaulo titip dumateng anak kaulo iki menika nop awakmu saiki wis diwengko priya saiki wis ora dadi bujang awakmu saiki wis omah-omah kudu iso njogo siji njogo awake ya nduk dadi aja sampe nganggo pakaian sing sarung pakaian sing pantas menurut agamane kita. Terus nomor kali kudu iso jogo nggih menika hasil hasil gule mergawi wong lanang kala wau iso sebagian di nggih menika disimpen sebagian kanggo kebutuhan. Ngaten sah nggih pesen kawula. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, kula wau bapak karang besan sampun matur kathah nggih menika masrahaken putra temantenipun nggih menika Mas Wahid pasrah dhateng keluarga mriki nggih pasrahipun kula tampi kati ucapan bismillah alhamdulillah tawakkaltu ala Allah nggih Mas Wahid kula tampi asta kalih kula akoni sebagai putra mantu badhe kaula didik kalau arahkan sesuai kalian ajaran agami kita agami Islam. Para rawuh ingkang kula hormati nggih mbilih mangke acaranipun sampi sampun paripurna nggih para rawuh sedaya para mbilih ngrasakaken jejagongan utawi ngaso istirahat monggo kerso mbilih langsung kondur nggih kula mewakili keluarga mboten saged balas napa-napa namung donga dinunga nggih wangsul panjenengan saking griya mriki mugi-mugi wonten ing margi dipun paringa lancar selamat ngantos dalemipun piyambak-piyambak nggih saking kawula anggen kawula matur mewakili keluarga anggen kawula ucapan utahe basa sing sekirane mboten nyenengno dumateng pangadi panjenengan sing sekirane tumpang so kala wau kula nggih nyuwun agung pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun saking kula akhirul kalam wallahu muafiq ila mitariq sumasalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.